oleh. Kuwi jenenge ndelok pengajian, ngrungokne pengajian. Paham? Paham. Diomongi. Lah iya. Lho malah nyeneni. Mbuh aku bar loro gampang nyeneni sapa-sapa aku. Tenan aku. Terus apa? Tidak terus ya, Mbak. Terus apa? Jalukno tisu Prabowo janggo. Keringetmu kuwi lho. Lah iya. Kuat ora? Alhamdulillah karena iki wong keringetan kan loro. Ana kalane siji wong keringetan iki sehat, ana kalane wong keringetan iku mergo gak. Cil, kowe anu gliyeng-gliyeng ora? Gliyeng-gliyeng ngono enggak? Ora. Aman-aman ya, ngono aman. Ya aman aku aman. Aku pura-pura diri iki aman aku. Ki ora? Ya 50 matamu. Jipuk itu 50. Oh edian iki. Wis ndang ngono munggah kabeh. Dan aku sing delok. Lah jenengan teng andap lho kula masa munggah.